Jenengan nglakoni wiridan kok urung ngene. Niki wae perjalanane. Tak tulis meneh lah. Wis ora apa-apa, aja dipisak sik. Nih. Tulis meneh. Perjalanane. Nah, perjalanan ini. Jadi saking perjalanan ini. Nek urung tekan-tekan terus. Nek urung marek ndang muluk meneh, ndang dilebokke meneh, ndang dipamah meneh, ndang di dahar meneh. Wonten perjalanan ini. Walbal wahalatun bik, hati-hati. Nek jenengan wis wareg engko wetenge mules kudu coba mesti dugi. Manden. Nggih, wani apa ora? Jenengan wani ngising mboten? Nek wedi ngising aja madang. Nah, jenengan wani ngaji kaya ngeten iki? Wani ngaji ngeten iki? Oh, ngisinge oke. Tenang, rumangsa penak dadi Mbah Yai. Rumangsamu penak dadi Mbah Yai. Non? Wah, nek ngoten kula tak dadi wong biasa mawon, ya rasah madang kowe. Iki caraka ora iso swala. Ayo dikaji sing tenanan. Non? Mau ngaji utawa ora wani ngaji, kula njenengan alhamdulillah wis wani. Berarti wis wani madang. Nggih mboten? Wis wareg napa dereng? Non? Nek dereng wareg ngaji ya terus. Wonten ngantek krasa kepesing. Mboten-mboten. Lho, nggih ibarate ngoten. Nggih. Lah nek urung sida wareg wis bali mulih. Mangkat pisan. Utawa muluke kancane muluk ping 10 kene jek muluk pisan. Setahun mangkat pisan ngenteni haul. Alah, masyaallah. Ya ora wareg-wareg jenengan. Nggih mboten? Kula pun tahu. Tahu wae ya wis ngeleh meneh ta pisan. Lawas-lawas sak ngono kuwi rumangsane. Ya apa ora? Nggih. Masya Allah. Jadi dibuktekke sing saestu ngantek ketemu. Jadi Mbah Ibrahim kiambak ndekeke mbuktekke dadi tenan. Allah tukul banyune. Dibuang-buang, diguak-guak ora entek-entek. Dijikuk wong sak jagat jenengan di ibarate ngisingi. Masya Allah. Ora entek-entek terus. Lega malahan. Nggih. Eman-eman. Kadang-kadang urung sida anu wis dulang-dulang wong. Urung sida wareg wis dulang-dulang wong. Nah, ngerti prasmanan karek njukuk dhewe, mbok ya ben njukuk dhewe ben modang dhewe. Yo ngalah rumangsaku. Nah. Ning kene rembukan, ngopi, ngudut, ngobrol, ngedebus, ngondo. Mas. Sing bahaya ngondo barang memang. Nggih. Nggih, terus ngrasani, ya bahaya kuwi. Ditambah ngger sula. Pirang-pirang eng. Pirang-pirang eng. Wah, masya Allah.
Soalnya ya kakean dulang wong dhewe-dhewe ralak wareg. Mudeng ora ya? Alam misal kok umpamane ibaratnya nek diplohoke engko nesu. Nek diplohoke nesu. Masa dicolekke ya apa diseneni wong napa enek. Ya etok-etoke ngono mudeng ya karepmu ora mudeng ya ora apa-apa to. Kula kulino ngono ki jaman kae ngoten. Jaman kae kulino ngoten. Saiki timbang game Mas. Nggih. Yo tak tinggal ngegame meneh ngoten. Nggih. Nuwun sewu, tapi yo meso. Kudu apa sing dadi lakon kula niki akhire iki dingge bukti, cara bahasane dingge kula ki ambak kudu ra dikon nyekel mik niku lak ya mestine nyeritake kula dhewe to sidane. Nggih. Dadi ya setengah kula ki ambak ya ora wareg-wareg ngoten. Nggih. Saged nggih. Ning ngendi butuhe golek ana suarane. Sing nyuwara sapa? Lah, ben krungu suarane, ngoten. Jaan rembukan. Tak baleni neh Ahad paing dek kae. No jaan rembukan. Gusti, ngono. Napa Kur? Nyuwun duit Gusti. Piro? 100 juta mawon. Cukup. Ampun. Nek dereng cukup nggih nyuwun malih. Niki tak cukup-cukupne riyin. Tenan ya. Nggih. Ya wis. Jeng kapan Gusti? Sesuk. Sesuk dongono tagih. Jarene sesuk Gusti. Iya sesuk. Sesuk dong enek tagih meneh. Jarene sesuk Gusti. Iya sesuk. Contoh ngono lho. Enek komunikasi dua arah itu supaya kula jenengan ngerti keadaan. Itulah masih cara pembicaraan itu masih tenggone pikiran kula jenengan. Artinya kula jenengan dicek ngarang-ngarang. Lah engko sing dudu karanganmu. Sing mencolot saking pikiranmu enek dawuh sak nalika. Refleks. Dudu muncul saking pemikiranmu. Lak karepmu kuwi. Sesuk ngono iki lak karepmu kuwi. Nggih mboten? Sing takon jenengan sing jawab jenengan kan ngoten. Sesuk lak yen cek jenengan, cek arah pikirane jenengan. Lah kok nalikane nek muncul swara sing dudu saking pembicaraan itu menawa niku. Saged mboten? Tak baleni neh. Kula niku bar mumet ngoten. Gara-gara diparkir sanding pintu, sanding undak-undakan. Niku 4 tahun. Nggih. Nuwun sewu sanget ngapunten kathah. Tak critake. Menawa mengke iso enek nular. Piye carane melepaskan diri dari jebakan bingung donya. Ngoten lho. Nggih. Wis kadung duwe tanggungan angsuran. Lekas jatuh tempo. Arepe pengajian. Ngoten. Gawe kamar mandi. Materiale urung cukup. Dicukupi Pak Kardimin. Ini Pak Kardimin rawuh. Kula bingung mumet. Piye? Pripun Gusti? Jane ya wis pripun Gusti? Wis takon. Pripun? Piye? Kula tomak karo Pak Narno. Etok-etoke ngeteri undangan. Menawa ngarepe pengajian menawa. Punten Bapak niki ajenge pengajian. Nggih.
Oh iya, sip. Nah, sip. Ngono tok. Tak kira nek disangoni niki dingge tambah Gus. Oh, lah iki jebule. Asem. Asem hari ya. Luput. Nggih. Piye? Arepe kandha karo jamaah ya isin to. Nggih. Arep kandha makne mah ditambahi. Gas entek, Pak. Ndok entek, Pak. Ora nyekel duit. Dalah enek lakon kapusan barang. Piye? 8,5 juta. Lumayan to. Nek cukup kena nggih blonjo ngono. 2,5 juta. Allahu Akbar. Nggih. Nah. Ketemu pangeran. Ini wajah tu wajhiya. Petuk Allah ngilo sakjerone ning kaca rasa rasane urip. Nah. Gandeng urung krasa kula mbayangke sik. Ngono lho. Kula tinggal ngegame. Ora lali. Meso mumet. Piye? Piye? Tinggal ngegame. Kula mbayangke iki lungguh teng kursi kabotan ndas tak selehke to ndase. Piye? Kula mbayangke kula ngadeg saka kursi niku, terus tak sawang bocah. Mumet. Mumet bocah iki. Bisa apa ora jenengan? Mosok gur bayangke ra ijo. Iki golek niki, arahe niki. Iki wis pakem, kula jenengan padha. Ning perjalanan nyanggen iki lho. Mulai dari saking zon, ngoten, nyono, ngoten, mulai saking rumangsa, ngoten, mengke iso krasa, mungkin saged ngrasake. Nek kalimate rak krasa rumangsa lan bisa ngrasake niku iman, komplit ngono kuwi, krasa tenan. Iki wis dadi imane. Ning lekase niku jenengan rumangsa dhisik, bayangke dhisik, ngoten. Mumet guyu wae. Iki sing lungguh nang kursi iki guyu tenan. Karo ngegame ngene iki abot dase iki wong kabotan. Kabotan utang. Iya. Konangan makne mlebu kamar. Napa, Pak? Napa, Pak? Guyu-guyu dhewe. Ora apa-apa. Wong kendir. Iya, panjenengan kok kendir. Iki kula iki geguyu, ora geguyu makne kula geguyu kula dhewe niki. Sadurunge kang sembah, kang sinembah, kang geguyu, kang digeguyu dadekno. Ayo. Iki perjalanan golek niki. Iki syariat toreko hakikat pun. Wis tekan sidqiyah ndang iki. Diwehi tali iki. Golek iki kebone, golek sapine. Oh. Ngono. Guyu wae. Nggih iso ora? Kongkon wong njoh kongkon awake dhewe. Ayo. Kongkon wong sajak le pinter men kongkon awake dhewe. Wah, engko dhisik lah. Engko dhisik lah. Ngono lah senengane. Ya apa ora? Nggih anake ndang salat ngono iki ora lak mangkat seneni. Azan. Engko dhisik lah. Ayo, ya ora. Perintah wong sajak le pinter men. Perintah awake dhewe. Sing kendel iso sedekah. Ngono omong tok bareng enek kotak amal. Nah, turu malah. Ya Allah.
Ngon milih kok entuk biru lebokke, entuk abang lebokke. Ya Allah, ini jarine Pak Kiai nang Jawa lak ngono kuwi. Wah, entuk pati murah, lu ngono. Etok-etok didelikke. Padune isin lebokke pati murah kuwi. Iya. Ngono, ya kandha tok, ngomong tok ora patek dilakoni. Nggih mboten? Iya, perintah wong pinter, jenengan yo sing sregep ziarah. Alah. Pamunten Kang Kathah. Kula jenengan kadang ya ora patek patuh karo awake dhewe. Nggih. Kula pangapunten ingkang kathah. Enek kewajiban pirang-pirang niku jenengan golek sesuatu sing jenengan wajibke dhewe. Iso apa ora? Lho ngono, mungkin jenengan entuk biji. Nggih. Kula ngadeg kanggone kursi sak rogone pisan. Ning jek guyang-guyu terus. Menyang kamare bocah-bocah. Nggih. Makne kongkon anak lenang kon ngisi galon. Ono ngisi galon an. Iya kage mangkat to. Ngono pedhok Gusti Allah ning dalan jakan mulih. Kondoro Gusti Allah. Gusti Allah nika bapak butuh duit Gusti Allah. Mang tenggene kula. Wong kentir tenan to. Ya ora. Lah nggih, mergo pikiran kuwi nek mbok teruske, mbok pikir terus jenengan suwe-suwe stres kentir. Lah sadurunge jenengan kentir, jenengan iso etok-etok. Oh, ngono. Dadi jenengan trimo dibingungke karo tanggane, karo dulure, karo duwite, karo utange. Lepaskan dirimu. Kamu bukan orang itu. Ngerti mboten? Bisa apa ora? Lho, bayangke sik. Lho, dadi nggih guyu tenan, beres. Arepe pengajian Setu, Selasa ra ndek dhuwit. Mak-mak niku wis ngengkreng brambang semene, bawang semene, ora ndek dhuwit. Piye? Ngandelke Pak Narno Zong. Ora metu. Ngoten. Nggih. Nggih. Nuwun sewu lho nggih. Di bantu rencang wis dina Kemis, wis bar blonjo. Lho. Nuwun sewu. Dina Rebo dudu jamaah ora nembung ra ngarani mara. Duit. Rebo. Nggih, Kemis blonjo jemah dimasak Setu Rampung. Nggih, ya ditambahi lek bantu rencang-rencang. Kula nderek tambah-tambah hol Gus gedhe mawon. Oh nggih, kula tambi. Kersane ditambi Kanjeng Syekh, kula ya ngoten. Nggih. Piye kira-kira? Wani? Ngendelke Gusti Allah. Endi Gusti Allah? Alif, lam, ha. Ora ngono ding. Sik, lali kula. Allah, Muhammad, Adam, iki Allah malih. Allah malih. Alam arwah ni Allah. Endi-endi arwah kuwi roh. Lah nyawiji sing diarani arwah niku nyawiji pas jenengan ngimpi. Panca indramu tidak aktif, pikiran, perhatian, perasaanmu dadi siji. Ki arwah. Ngono. Alam arwah niku. Lah bareng kula jenengan teng mriki mak blum. Melek, nglilir. Lah niki panca indera aktif, jenengan mikir, jenengan gatekke, jenengan krasa. Itu alam arwah. Ngono. Saged ketemu bayangke sebagian. Mergo jenengan ijek krungu diceluki makne napa Pak? Cek krungu. Nek
jenengan wis ilang krungune, jenengan wis ilang ambune, jenengan wis ilang omonge, lagi ngumpul senajan orang ngimpi. Kedadiane Semedi, kedadiane Suluk ngoten niku. Jenengan wis ora krungu kahanan jaba, wis ora krungu nganggo kuping. Ngoten, wis ora ngomong nganggo lisan. Niki wau. Guyuwa. Guyuwa. Siap dadi wong kentir? Allah niku mboten temu nalar. Allah mboten temu nalar, ora iso dinalar. Nek jenengan ijek gunake nalar ora bakal ketemu Allah. Lah wong sing ra patek nalar ki lak ya wong kentir-kentir kuwi to. Lah ya mula jenengan ra gelem kentir ora bakal ketemu Allah. Bisa apa ora? Nggih. Dadi sing rumangsamu beban, sing rumangsamu abot, sing rumangsamu angel, tinggalan lunga metu. Wau kula matur jenengan dadi penonton sik. Wani geguyu. Jenengan kelingan lakon uripe jenengan cilik tekan gedene semene iki. Lak guyokake tok. Nggih mboten? Nggih, ndek utang bingung nyuwun lunas. Bareng ngarepe lunas jerokke meneh. Tak cah guyokke to kuwi. Guyokke apa gregetake? Lah iya, sajak ling krepoti Gusti Allah, ya Allah. Mugi-mugi utangipun enggal lunas, ya Allah. Ngono ngantek nangis-nangis. Bareng wis arepe dilunasi karo Gusti Allah lho dijerokke meneh. Lak guyokke to jenengan kuwi. Lah iya, mungkin nek jenengan gelem nyawang lakon uripe dhewe lak guyokake. Tenan. Ngoten. Nggih. Saged melepaskan diri demi niki wau. Perjalanan. Nggih. Lah iki butuh duit. Kula mara nyanggone Pak Narno ra entuk. Nggih. Nggih, nuwun sewu pangapunten Kang Kathah. Kula mara rene. Matur Mbah Yai. Tanda tangan tok. Nggih yo. Yo karo ngarep-arep jane yo. Ora ono. Enenge teng pundi? Jedul teng gone pengajiane. Ora usah golek jedul dhewe mara dhewe. Nggih. Dadi yo ora persiapan. Persiapane gawe kamar mandi niku. Ngoten. Saged mboten kira-kira? Pun. Saiki ganti tenan iki tulisane. Ning kok ya upama neng kono neh ya ora apa-apa.